Kumrojok tanpa larapan tanpa sunti bali ana wigati apa nggih? Kabar ingkang sampun sumebar dumugi wonten negari Sengkapura, kula niki badhe gadah adi. Leres napa mboten? Bener nggih. Ibumu Dewaki agek ngandhut punang jebing bae. Lah niki ngaten kemawon. Panjenengan menika rak sampun sepuh. Panjenengan kula gambaraken surya utawi srengenge sampun doyong mangilin. Worong tan purunga. Sing jenenge srengenge menawi sampun doyong ngilen menika badhe surup, gambaranipun panjenengan badhe lereh ke Prabon. Gandeng panjenengan sampun sawetawi sepuh, mangke menawi kadang kula taruna lair saking garbanipun Kanjeng Ibu Dewaki badhe kula boyong wonten negari Sengkapura. Badhe kula momongi, badhe kula wentah. Murid saged dados satru ingkang wibawa kados kedatanganipun yang sepuh. Pripun Kanjeng Rama? Kagyatri sang kapirang uri nanggol kinembit Rosang retnaning bawana ing Angger Kangsa Paman Arya Prabu kados pundi Paman? Setitik tengihake gawe jeleh tembungmu Purwa Madya Wusana purane becik madani lumrah pusanane kowe kaya ngina kalawan Kaka Prabu ya Sudarmamu. Ing ngatasi Sudarmamu Prabu Basudewa Nalendra Gung Binetara. Nalendra kang bebala raja, tegese akeh ratu kang padha teluk marang piyambake. Lho kok wani-wanine? Kangsa kuwi bakal ngguluwentah karo calon adimu. Ya nek kowe ling ngguluwentah kuwi mau kanthi srana nganggo dalan bener. Apa dianggep pun pamanku ora krungu? Kangsa sawise kawis suda dadi Nalendra ana negara Sengkapura, kowe kondhang Ratu Adigang, Adigung, Adiguna. Adigang lakune ngidang ngendelake marang plawene Bater, Adigung lakune gajah ngendelake krasane. Adiguna lakune ngula ngendelake marang mandene. Kowe asring daksya marang para kawula cilik. Kowe gawe paugeran negara mung sak wudelmu dhewe utawa nganggo karepmu dhewe nganti wong cilik ing Sengkapura padha bingung ngetutna karo peraturan negara Sengkapura. Esuk dele sore tempe. Akeh para kawula kang padha sesambat jarene ratune iki saiki Ratu Tegelan. Ratune Angkara Murka butine Candala. Yen kaya ngono kowe bakal mulangi karo calon adimu gambarake kaya gobo-gopak ngambah-ngalang ya. Pon paman sing taming dodo ora bakal marengake. Keparap Paman Harya Prabu. Ana apa Kangsa? Aku nyebut ora trima. Ngarane aku Ngadigang, Adigung, Adiguna. Negaraku dhewe aku trukah dhewe. Aku negara ora diparingi dening Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Ora tau nyuwun apa-apa ing ngatasi mung nyuwun adiku mengko bakal tak rumati dening aku ora diparengake. Katimbang ora sombayang marang kadangku Mandra gawe karang abang dening metu njaba. Ayo. Benter raoseng manaku lho Kaka Prabu. Karepe kepiye Yayi? Ugrasena kula badhe wirat murkanipun Kang Putra